Arjuna kasreban tingkae mungsuh om yata wangwangan awang wanake ayah leni bumang yo paman leni bumang yo paman oh pangku dhisik katangipun kakang wong bagus wong ndelunek sak dunya iki ora ana sing bagus kajaba mung Yayi Janaka. Mbok menawa kupingku ki rada ragu. Mbok won netraku ki ora pati cetha. Nanging aku tak takon. Inggih, kabar sing tak tampa. Jare Yayi Janaka saiki nglungguhi kursi gading ing Praja Ngamarta. Iya ora? Nuwun inggih Koko Prabu Baladewa jimat pepunden kula. Oh iya. Mapan mboten sisip menapa ing dados pangendika paduka. Bener. Ing wanci menika Arjuna sampun jumeneng nata wonten ing Praja Ngamarta anglenggahi dampar kencana Koko Prabu. Wah, lodalah. Gusik. Terus saiki Yayi Puntadewa. Yayi Werkudara karo kembar. Saiki ana ngendi? Inggih. Reh ning tumrap ratu tiang-tiang menika mbebayani pramila. Sampun kula tarungku. Kula lebetaken salebeting pagunjaran Koko Prabu. Wah, lah dal jagat dewa paprawase sane panjaluk. Kudu mentap lerekne tap duka yayasinipi. Kumetut paton ning lathi. Krot-krot kaneng waja idep nyomangala cakra. Oh. Anoko. Bagus rupamu. Alus wicaramu nganti kaya bludru bilesut. Nanging kebak rimarung. Kebak wisa druning atimu letak bebetanmu. Ing kene Baladewa nalimake. Ayo, yen kowe bakal dadi ratu. Woo!
ini raspiro ngadek. Thank you.
Ayo, Sambato. Nerah sikil, we. Cah, sirahmu. Kudu sabar ngadepi kahanan koko yang mangkin. Koko Prabu Baladewa. Bocah bagus Janaka kepiyai. Mbok inggih paduka menika tiang liyan kebrayan. Menika ngamarta menika paduka gadah panguwasa wonten ing Praja Mandura. Arek ning sak menika ingin dados nata wonten ing negari ngamarta menika Arjuna. Lan menika wonten papan dunung kula. Api-api aneten kemawon paduka. Kula aturi kondur maranata praja. Paduka pribadi nggih praja. Yai. Yen kowe luput tak benerake. Yen kowe bengkong tak lempengake. Yen sajak kurang panemu tak imbui. Ning nek kepunjulan bakal tak papras. Dai. Nanging kok ora ana satriamu. Kowe iki wis nduk rikala semengki nanti dadi pendhita Ciptoning. Mesthi kawruhmu iki wis dhuwur. Tata susila, andhap asor unggah-ungguh, budi pekerti gonono, Yai. Nuwun inggih njeng Koko Prabu. Eh. Kula martos paduka ugi wasi Jaladara. Sami-sami nate dados pandhita pramila saking menika paduka mboten sah tumut cawe-cawe babakan menika. Aku iki ora bakal cawe-cawe iki ora iki perkaramu. Nanging umpama adi karo kakang adine wani kuwi piye? Dosa apa ora? Nuwun sewu. Menika mboten mawas babakan adi lan kakang nanging sami-sami nalendra ingkang jejegaken kawibawan. Rening paduka menika nalendra saking Praja Mandura wani cawe-cawe perkawisipun Praja Ngamarta. Wah, mongke dados ratu menika kula. Pramila saking menika paduka mboten trep menawi nderek tumut dhateng perkawisipun Praja Ngamarta. Wis pinger kiblat. Wis muta netramu. Wis budhek tarianmu. Ing kene ora enek Baladewa ora enek Janaka. Mungsuh sapa sing mati oleh kene. Ayo sagending tak ledeni moro gagin jogeto Arjuna sing bakal ngendangi Koko Prabu. Wah, olah dalah yo. Wah, yo. Wah, awas. Wah, fuck. Sikro kang bolo kuningal prangat sampo samyong ateli. Mboten sah tidok-tidok. Lerdadit leteng kota bayang Song mangun sang nidi Benjang sangat jimijil Yai Janaka ora usah ngeman Prabu Baladewa isin ditonton kawula ratu padha ratu
kadang karo kadang bentak sirah. Kula dewa wasidra telatara praja mendura tak tonjol bapane kekel iki kok. Sakarepe. Purnameng gegono dasare mangsa ketika belah meko mendung tumiyung metengi pertapan Indra Giri karana ingkang sasana ing kono begawan Indra Setyanandang Raga madal saliring tetombo lungguh ana sing salira datan wonten ingkang saged rinaosaken marmanggunga gereng-gereng anggunga sambat namung ingkang putra Endang Sugatawati ingkang anggung ngladosi ingkang rama sumawana para mentri. Oh dewa dewa apa ora welas karo ragaku to dewa gini yo paduka paring ganjaran marang titah sing abote kaya ngene. Oh dewa dewa banjuten nyawaku dewa. Rasaning ora kepenak nggir Sugatawati pun bapa babar pisan ora ngrasake kepenak pandelengku sarwa peteng ulatke apa-apa ora cetha. Walah bapa dewa dewa biyung iki kepiye bapa biyung nggih kedah Sang Resi Menteri piye? Jadi pun terimah kit mawon, nawit. Aduh kolak nape paring piwucak dumateng kula sedaya menika to. Yang sing jenenge sakit loro kuwi ganjaran. Lah menawi saged dipun tampi kanthi ikhlas sing manah tansah menapa menika nyuwun wonten ngarsanipun jawata. Tartamtu pancen lak badhe ngunduh karma pola menika lho Sang Resi. Iya aku ngerti ini ngerasane iki ora kaya padatan. Awakku ki ngreges yen awan panas nek bengi peteng. Lho menawi dalu menika nggih peteng. Lah nggih peteng to Sang Resi. Nek siang dinate peteng nek dalu menika nggih peteng. Pripun to bapa iki?
wong panduluku iki sarwa peteng dadi awan ki ya peteng ketoke padhang nglungkatke apa-apa ora cetha aku kuwi. Ngapa? Yo, iya ta? Tak kandhani. Moh nek mbok kandhani ndak kaya mentok. Lah piye to? Mentok, mentok tak kandhani. Lah malah nembang piye to, Yu? Ngono ngopo? Ngene lho. Tak sawang-sawang. Heeh. Pegawan resi iki gerah yo. Ya bapa resi kena gerah wis perang-perang dina. Sawangan coba. Lah piye to? Lah nek coba. Wong kena gerah. Seger lho, Yu. Lemu. Lagur. Kowe kira mudeng kok. Sana dian gerah ya to. Yen aku kowe iki nek lara lak ra doyan maem. Ning bapa resi iki beda. Piye? Gerah ning opo darah opo-opo kuwi entek kabeh aku ra kumanane. Nganti awakku kuru kaya ngene. Kaya ngono kuru to yo. Gerah sampe gerah kuwi aku ra tau mana. Anu yo. Ki mau sing maem aku kabeh. Lah ra ngajar kowe iki. Ya kaya ngono kuwi. Duduk sana Yogi yuk sing ngentekne aku. Di, koncone ya dipikir. Kowe karo Yu Preti lemu-lemu aku kuru dhewe. Sing kondo, nek aku lara ning lemu mau sapa? Iki lho Prenjak. Lah apa nek lemu ki ora oleh lara? Gini kaya sing cepet mati kaya malah sing do lemu-lemu kuwi. Olah. Ya ampun, ngoten. Aku lak yo deg-degan pripun sing jan mati sing lemu-lemu. Ampun ngendi kok ngoten to? Deg-degan aku. Lho temen, deg-degan banget aku. Ora usah deg-degan. Wong pati urip ki sing gawe ki rak. Lah lak. Gusti karya jaga. Nggih. Durung karuan sing ditimbali kuwi sing lara, sok-sok sing seger waras ya iso ning baku nyuwun nggih. Bapak resi kak anu pangandikanipun kula ben ngaten, tansah nyuwun dados pramila pas go menika ya sanajan gerah ya ya tetep dahar ngaten. Nggih. Aku ku ya wis karepku ku ya arep mangan ning arep tak puluk ki diklorot kono. Lah nggih. Ya kuwi ki ya ngawur. Lah piye lho ya Sang Resi mboten purun napa-napa. Sing kandha ora gelem sapa wong kene lagi arep muluk kono piringe wis tok geret kok. Lah ya sida mangan. Kok iki ngendikane ngoten. Lah nggih. Genggal enggal waras enggal senggang to Sang Yogi mengke mungkin buat nenten sing mulang wuruk dateng niku le. Para menteri mriku. Mengke kula nek mboten sinau mboten diulang mengke bodho. Oh bodho lho ngalungo kaya kebo. Lah niku tijo. Lah dalah. Piye? Piye Nger Sugotowati? Jarene wong kae yen gen waras enggal senggang ngoten niku kedah dinadari. Aku dinadari. Apa ya ngono to ya? Nggih, kula bapak kula nadari benjang nek pun senggang pun waras sehat walafiat gitu mengke nyekar ten candine Kanjeng Ibu Dewi Saptorini bapak kowe iki aja nyebut ibumu nek kowe nyebut ibumu aku saya keronta-ronta malah panas to mergo melu sedih nih mergo kowe iki do luwe. Nggih. Leres niku. Padahal wau teng wingking pun kalih piring kula ngerti kok. Mau piringe tak tumpuk jane ya mung siji. Kowe iki aja nyebut ibumu, nek nyebut ibumu iki aku keronta-ronta wis pirang tahun. Aku ditinggal mbokmu. Aku terus kesepian. Lho kesepian. Pian. Ya ngaten mboten sami menggali ngaten mboten mekaten. Aduh kuwi ya aja ngendika ngono kuwi anu dilipur wae. Nah, nggih napa nggih dilipur dibar gegajan para menteri menika kepareng Bapak Resi badhe napa jengklekan wonten niki. Mbok menawi mangke sangsaya nambahi ndang enggal senggang ya nek kira-kira engko bisa nambahi bisa waras ya ora apa-apa. Nggih. Coba kaya apa? Oh nggih nggih. Kepareng nggih. Nggo ndorok nggih. Ndorok. Nderek.
Enggak. Enggak. Lah wingi sing gladi wae. Lah lha iki to yo. Nang kono coba kaya apa? Ya. Ya sini yo yo. Yo. Dadut-dadut wae. Lah napa fresh air? Apa terusan? Ora kowe do joget kok malah awakku tambah panas. Aduh. Lah iki nganti napa kirang? Anu mame. Kira napa wau kudune. Nganti 49 iki. Walah. Walah. Oh iki biyong. Ning aku seneng. Kowe joget. Oh matur nuwun. Jogetmu ana sing kaya koboi. Koboi. Saya nganggo ngene-ngene mau nang. Oh lah nggih. Niku tren sak niki ngeten-ngeten niki. Niki lagi apa ku jek usum kok ya. Viral. Sukawati. Pripun bapa? Sak jrone pun bapa nandang rogo tegese pun bapa lara kira ya. Mau bengi pun bapa kira manjing ngono sanggar palanggatan. Iya. Saka wisi ing dewa pun bapa ki bisa waluya temah jati, jati temah mulya tegese waras. Kuwi bapa kuwi kudu mangan wujute jenang madu mangsa. Walah, jenang madu mangsa. Jenang madu mangsa. Iya ngerti kula. Napa niku jenang madu mangsa niku panganak nek niki pun wantine dimangsa. Lah nek iki madu, niki pun kelewat. Nggih madu mangsa niku saking ketos. Hah? Ketos ya apa? Ketos ya apa? Ketan digawe tape. Dadi tape ketan to. Njur digoreng apa diopo to? Dibunteli nganggo klobot apa-apa kae lho. Berarti kowe iso gawe yo. Iso gawe yo. Lah iki saged damel danten lho piye? Nadyan biyong-biyong kabeh. Cantrik ki
cantrek mentrek iki padha bisa gawe jenang madu mongso ning ora kuwi sing tak karepke. Lho, la pipo sing bisa nambani rasaku, nambani ragaku kuwi jenang madu mongso sing olah kuwi ora sak lumraing titah. Ning kudu diolah karo putri saka Dwarawati. Salah. Lah terus aku kudu piye, Bapak? Mula kang saka iku, Nger Sugatawati. Aja wedi kangelan kowe ndak kongkon. Sowana nang Dwarawati. Ing paga kae ana wujuding kendhaga. Sajroning kendhaga kuwi ana sawijining barang. Nanging kok aturna putri Ndarawati mesti bakal tanggap apa sing dadi sing tak karepake Sugatawati. Kula pendhet riyin nggih Bapak nggih. Ya ya kono-kono dhuwur. Pancen bener kuwi sing tak karepake. Sugatawati, piwelinge pun bapa. Anggonmu mlaku tumuju Ndarawati aja pisan-pisan kowe mbuka anane isi kendhaga iki ya, Nger. Iya, Bapa. Wis, mumpung iki wayahe bedhug tengange sengingine wis nglewang mangulon, enggal tindakno. Sowana Ndarawati. Iya, Bapa, rancak laku. Ngati-ati nyang luwing gadung malengkung wirkawaksan pindho reswa ukar sing tak kancani jane piye pindho reswa ukar kang pandraing pustika